Ada dua kota di Indonesia yang memang replikanya luar biasa. Jadi berbau Haromain, satu Madiun ini, dua Pasuruan. Nih keren, saya pengen nyontoh ini. Saya pengen nyontoh, nanti di pesantren saya akan ada seperti ini. Cuma yang bingung itu anggarannya. Terima kasih beliau menghadirkan saya untuk membersamai warga masyarakat Kota Madiun. Jadi ini bukan satu kebetulan, tapi semuanya biidznillah, semuanya atas izin Allah, semuanya atas kehendak Allah, semuanya atas takdir Allah. Bahwa sebenarnya malam ini saya dua acara di Ponorogo. Yang pertama di Kecamatan Jambon, yang kedua harusnya saya di alun-alun Kabupaten Ponorogo. Bahkan pamfletnya udah tersebar di mana-mana, tapi Allah menakdirkan saya malam ini harus di Kota Madiun. Ini bukan satu kebetulan, tapi semuanya biidznillah, semuanya atas iradah Allah Subhanahu wa ta'ala. Mas Bagus Panuntun, Wakil Wali Kota Madiun, yang berarti bukan wali kota. Ya namanya wakil. Wakil wali kota berarti bukan wali kota. Kayak wakil tuan rumah berarti bukan tuan rumah. Wakil mempelai pria ya berarti bukan mempelai pria. Wakil rakyat berarti bukan rakyat. Makanya ya kurang mengerti tentang penderitaan rakyat, ya kurang peka dengan kondisi rakyat karena bukan rakyat. Nah, enggak tepak yo gak tak sampai nesu yo ben mudun. Yo kan wakil tuan rumah berarti kan bukan tuan rumah. Lah kalau wakil rakyat berarti bukan rakyat. Ya jangan salahkan kalau nggak ngerti kondisi rakyat, wong bukan rakyat. Nah beliau tugasnya kan mewakili. Rakyat pengen rumah bagus diwakili, rakyat pengen mobil bagus diwakili, rakyat pengen pelesiran diwakili. Lah rakyat nggak boleh protes, salahnya udah diwakilkan kok mau protes. Masa ada yang marah? Nah, tak tunggu kalau ada yang marah. Maaf ini guyonan, yo nggak oleh nesunan. Forkopimda Kota Madiun yang hadir atau yang mewakili dari Pak Kapolres, Pak Dandim, Pak Danrem, kemudian para kepala OPD, semuanya yang kita hormati. Ketua MUI, Ketua Basnas, Ketua lembaga-lembaga agama dan lembaga-lembaga masyarakat, tanpa mengurangi rasa hormat, tidak bisa saya sebut namanya satu persatu, dan seluruh pejabat serta tokoh masyarakat yang hadir, semuanya yang kita hormati. Hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, saudara-saudaraku, warga Kota Madiun yang sangat saya sayangi, saya cintai. Saya doakan semuanya mudah-mudahan panjang umur, sehat wa'afiyah fi ta'atillah. Mudah-mudahan semuanya dikaruniai Islam yang semakin mantap, iman yang semakin kuat, akhlak yang semakin mulia, takwa yang semakin sempurna, ibadah yang makin istiqomah, dan kehidupan yang makin barokah. Ada satu pelajaran berharga untuk perkembangan Madiun ke depan. Ini dari sisi strategi. Izin ya yang ahli politik, saya nyinggung dikit-dikit. Karena bidang saya di agama, maka saya akan bicara tentang strategi perjuangan dan keberhasilan serta kesuksesan penyebaran Islam di Indonesia dulu. Kita perhatikan tonggak sejarah masuknya Islam ke Indonesia, kemudian penyebarannya, kemudian bisa diterima dengan baik dan meraih keberhasilan yang gemilang sampai
hampir 90%, bahkan pernah lebih dari 90% masyarakat Indonesia memeluk agama Islam. Dari yang dulunya masyarakat kita itu dulunya ada yang ateis, nggak kenal Tuhan, ada yang ikut aliran animisme, dinamisme, alah paham pora diomongi model ngene iki. Ada yang kepercayaan, ada yang gugon Tuhan, macem-macem aliran, ada yang masih kejawen, ada yang Sabto Darmo, Purbo Kayun, Darmo Gandul, Gandule Kang Darmo. Ada yang masih percaya dengan klenik, bangsane Nyai Basingah. Ya klenik itu yang masih percaya dengan Nyi Roro Kidul, Nyi Roro Lor, Nyi Roro Kulon, Nyi Roro Wetan, Nyi Roro Tengah, Nyi Roro Pojokan, Mak Lampir, Nini Pelet, Grandong, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Duh. Kok bisa Malik Grembyang 90% lebih memeluk agama Islam? Ini karena strategi dakwah yang luar biasa. Di antaranya masjid sebagai simbol agama Islam yang pertama kali dibangun di hampir setiap kota dan daerah di Indonesia, yang kemudian dinamakan dengan Masjid Agung, itu pasti dibangun di belakang alun-alun. Coba perhatikan, semua kota, daerah-daerah di Indonesia, Masjid Agung itu letaknya ya di belakang alun-alun. Ini strategi. Kenapa di belakang alun-alun? Karena alun-alun itu tempat berkumpulnya komunitas masyarakat dengan berbagai kultur dan status sosial. Semua ngumpul di situ, macam-macamnya orang yang ngumpulnya di alun-alun. Maka sesungguhnya alun-alun itu aslinya bahasa Arab, al-laun, al-laun. Al-laun itu artinya werna. Al-laun artine werna. Dadi al-laun, al-laun artine werna, werna macem-macem. Makanya di alun-alun iki isine ya werna-werna, macem-macem. Ana sing apik, ana sing elek, ana sing bener, ana sing ora genah, ana sing lungguh, ana sing mlaku, ana sing dodolan, macem-macem. Komunitas masyarakat dengan berbagai kultur, dengan berbagai status sosial ngumpulnya di al-laun, al-laun. Nah ilate wong Jawa arep ngunekke al-laun, al-laun kesuwen alun-alun. Lho, ilate wong Jawa rak ngoten to. Arep ngomong syahadatain kesuwen sekaten. Kalimah syahadah repot, kalima sada. Fardu diwaca perlu, ridho diunekno lila. Khairun ya dadi kirun, hasbullah ya kasbollah, Abdur Razak dul Rajak. Ana wong jenenge Abdul Majid diceluk dul genjit. Ndak ilante wong Jawa. Makanya kalau mau masuk kampung, mau masuk desa, itu pasti dibangun gapura. Itu supaya apa? Tafaulan itu supaya masyarakat itu guyub rukun saling memaafkan. Karena gapura itu dari bahasa Arab ghafura, artinya pemaaf. Nah ilate wong Jawa Arab ngomong ghafura, repot ya wis gapura. Ra ngandel ya wis mikire suwe. Nggih, gitu loh. Nah, alun-alun tempat kumpulnya komunitas masyarakat semua macam-macam itu. Lah, masyarakat yang ngumpul di alun-alun yang macam-macam ini berusaha untuk dibangun, didandani, diperbaiki di masjid. Makanya Masjid Agung itu mesti di belakang alun-alun. Masjid sebagai simbol agama, sebagai simbol ulama. Nggak jauh dari masjid pendopo kadipaten atau istilahnya balai kota, itu mesti nggak jauh dari masjid.
balai kota, pendopo kadipaten sebagai simbol pemerintahan, simbol umara. Pendopo kadipaten, balai kota letaknya nggak boleh jauh dari masjid. Ini artinya umara, pejabat, pemimpin jangan jauh-jauh dari ulama. Wali kota jangan jauh-jauh dari kiai. Pemerintahan jangan jauh-jauh dari nilai-nilai agama. Jadi harus ada sinergitas. Ngerti pora dijak ngomongin niki. Antara masjid dengan balai kota, antara masjid dengan pendopo kadipaten harus ada sinergi antara ulama dengan umara, antara kiai dengan wali kota. Supaya apa? Saling mengisi, saling melengkapi. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena memang berjuang bersama-sama, sejalan seiring. Maka maaf, saya sering sampaikan, kalau di kota Madiun ini ada kiai yang secara ekonomi miskin dan sangat kekurangan, yang nanggung dosa paling besar adalah wali kota. Lah berarti wali kota nggak memperhatikan kesejahteraan kiai. Lah misalnya wali kotanya terus dawuh gini, lah kiainya ora gelem kerja, mulane yo melarat ngono kuwi. Ya mohon maaf Pak Wali Kota. Lah kalau kiai tentengan kerja ngurusi donya, sing mulang ngaji masyarakat siapa? Yang membimbing moralitas masyarakat siapa? Lah kalau masyarakat ini enggak dibimbing moralnya, akhlaknya sama ulama, lah nanti warga kota Madiun jahat-jahat semua, nakal-nakal semua. Lah kan malah pemerintahan malah nggak jalan. Yang susah siapa? Ya wali kota. Gitu. Lah penjahatnya tambah banyak karena moralnya nggak dibina. Lah yang membina moral siapa kalau bukan ulama? Lah sementara ulamanya, kiainya suruh petentengan kerja. Ini ki wali kota kudu mikir. Loh, diakui atau tidak diakui, yang membimbing moralitas, yang membangun spiritualitas masyarakat itu ya para ulama mulai dulu. Tapi karena kiai dan ulama itu ikhlas-ikhlas tanpa pamrih, nggak menuntut bayaran, juga nggak pengen diangkat jadi pegawai, nggak ingin diangkat jadi pejabat, kiai-kiai itu sampai nggak dikasih tunjangan apapun itu yo diem aja. Kepala OPD dapat mobil dinas, camat yo dapat mobil dinas. Coba Mbah Yai itu dapat apa? Padahal jasanya dalam membangun moralitas masyarakat ini luar biasa. Maka saya ulang, kalau ada kiai kok sampai bingung masalah ekonomi kekurangan, yang nanggung dosa paling besar ya wali kotanya. Izin Pak Wali. Nah sekarang sebaliknya, kalau ada pemimpin pejabat yang zalim kepada rakyat, yang nakal, yang berbuat jahat, yang nanggung dosa paling besar ya kiainya, ya ulamanya. Ono pejabat kok sampai korupsi misalnya, ini sing dosa kiyaine. Karena kiainya nggak mau gandeng ulamanya, nggak mau gandeng pejabatnya tadi, nggak mau bimbing dan mendampingi wali kotanya. Misalnya loh, wali kota iki kok sampai korupsi, tapi gak ngira nek wali kota iki. Gak ngira. Ya ora isin karo udeng-udenge apa piye? Wong iki jamaah bingung, iku janjane sing kiai sing ndi? Lho sing nganggo udeng-udeng, nganggo jubah sing iki. Iki pantes kan iki wali kotane iki. Lah sing mau itu kiyaine iki. Nah coba. Lah mak. Loh. Lah kok
pejabat, maaf, bupati, wali kota, lo kok sampai korupsi? Berarti kan ulamanya, kiainya nggak mau nasihati, nggak mau dampingi, nggak mau bimbing. Dosa gitu loh, yang nanggung dosanya kiainya. Nggak berani, lo kiai kok nggak berani sama wali kota, kiai cemen. Ya harus berani, namanya mengingatkan kok. Makanya kalau ada ceramah kayak gini terus wali kota agak disinggung dikit-dikit nggak boleh marah. Kenapa? Ya karena kiai menjalankan tugas. Gini loh, saling melengkapi, saling mengisi antara ulama dengan umaro. Makanya masjid nggak jauh dari balai kota, nggak jauh dari pendopo kadipaten. Understand? Nah, terus nggak jauh lagi dari pendopo kadipaten atau balai kota, kantor pengadilan, kejaksaan, kantor pengadilan, kantor kepolisian. Ini sebagai simbol hukama, urusan-urusan hukum. Nggak jauh dari kantor pengadilan, kejaksaan, kantor kepolisian, penjara. Nah, gue ngeleboknya sing dong guyu-guyu kae. Semua kabupaten dan kota di Indonesia mesti tata letak bangunannya seperti itu. Ini strategi sebenarnya. Imam Ghazali mengatakan ad-dinu ussun wal mulku harisun. Agama itu pokok yang mengatur kehidupan antara manusia dengan Tuhannya, antar sesama manusia, antar manusia dengan lingkungannya, antar manusia dengan alam semesta. Tapi agama ini nggak akan bisa berjalan dengan baik kalau tidak ditata dengan tertib. Lah yang bagian menata dan menertibkan itu pemerintahan. Sekuat-kuatnya agama kalau tidak ditata oleh pemerintahan yang baik, yang nggak bisa berjalan dengan lancar, nggak bisa sukses perjuangan itu. Dan penataan oleh pemerintahan itu harus berkeadilan. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah yang berkeadilan ini nanti bagiannya yang hukama tadi, yang melaksanakan hukum. Saya kok kurang sepakat toh istilah menegakkan hukum. Penegak hukum ini saya kok kurang sepakat toh. Kalau penegak hukum itu berarti selamanya hukum itu doyong terus harus selalu ditegakkan. Tapi kalau pelaksana hukum, hukum sudah tegak tinggal dilaksanakan. Ora keplok toh sampean, ora patek cerdas modele. Susah ngomongi wong ayu-ayu tapi kok makanya orang Jawa itu punya kata-kata yang luar biasa. Toto, titi, tentrem, kerto, raharjo. Toto ini pemerintahan. Pemerintahan betul-betul toto, tertata dengan baik. Insya Allah Pak Wali Kota ini sudah berikhtiar maksimal untuk menata tata kelola pemerintahan dengan sebaik-baiknya. Dengan prinsip kullu ya'malu ala syakilatih. Jadi penempatan sesuai dengan kemampuan. Ini kemampuannya di bidang apa, ditempatkan di posisi apa. The right man on the right job, the right man on the right place. Loh. Aku ya ora ngerti artine kok. Loh. Kalau Madiun ini saya perhatikan seperti itu. Udah nggak ada karena ini keluarga terus tak taruh di sini, ini nggak disuka terus dibuang, enggak. Tapi betul-betul profesional. Jadi kalau memang bukan bidangnya, yang nggak ditempatkan di situ. Ini udah keren. Jual beli jabatan nggak ada, Madiun nggak ada. Transparan terbuka. Lah nek ada jual beli jabatan, ya KPK wis kliweran no kene. Sliweran, hati-hati wakil wali kota.
Engko pas moro-moro bapak nitip ini, bapak nitip ini, bapak apa nitip-nitip? Profesional enggak, kompeten enggak? Kalau enggak kompeten yo jangan diterima. Meskipun usulan wakil wali kota enggak kompeten no. Bapak titip saudara saya, enggak kompeten no, SMA gak lulus njaluk dadi kepala dinas. Misalnya, loh ini kan saya mengingatkan tugas saya. Loh saya nggak ingin, saya udah kenal baik sama beliau, saya udah pernah tidur 2 kali di rumah beliau. Loh terus tiba-tiba ada berita OTT KPK wali kota Madiun, yo izin saya. Oh no, ya aku wis tau nginep ning omahe bareng ping pindho semangan bareng-bareng. Ojo sampai ngono lho. Ini kan tugasnya kita saling mengingatkan. Nggih, Pak Edi nggih. Wis yo ngono ae lho. Lho aku ngene iki siap kok ora diundang neh no kene ya golek kota liyane kok bingung. Wis teken kontrak tahun depan no. Emang gampang datengin aku. Iki aku iso gara-gara cancel teko alun-alun Ponorogo. Ya aja sampe kaya ngono kae. Makanya warga masyarakat itu punya kewajiban mendoakan pemimpin. Loh, sampai tiap khutbah lo dikongkon ndongakno pemimpin wajib mendoakan. Muga-muga Pak Wali Kota niki selalu ditulungi Gusti Allah, dibimbing Gusti Allah, dalam bimbingan Allah, dalam pertolongan Allah, dalam lindungan Allah, betul-betul amanah dalam menjalankan tugas kepemimpinan. Berat loh jadi pemimpin, berat. Saya suruh jadi wali kota nggak sanggup saya. Pertama, jelas nggak ada yang milih. Kedua, amanah yang sungguh luar biasa. Nggak sanggup saya, bener nggak sanggup saya. Ono apike sak pirang-pirang nggak kelihatan. Jelek dikit langsung umum sak negara. Wis kula trimah ngaten mawon, kula telateni alhamdulillah sampun renes. Loh, tata itu pemerintahan. Pemerintahan tertata dengan baik. Toto, titi dalam menjalankan agama, titi dalam melaksanakan hukum. Nah, lek pemerintahane toto, menjalankan agama dan hukum titi, akhirnya masyarakat tentrem. Ayo to nyaut. Iki kan kata-katane wong Jawa to, toto, titi, tentrem, kerto, raharjo. Diulang, toto ki pemerintahan. Nek pemerintahane toto dalam menjalankan agama dan melaksanakan hukum titi, akhirnya masyarakat jadi tentrem. Kalau sudah begitu, mak pecutut. Apa mak pecutut itu? Mak bedunduk yang lahir adalah Kerto Raharjo Gemah Ripah loh Jinawi murah kang sarwati numbas subur kang sarwati nandur panjang apunjung pasir awukir Madiun kota terbaik di Indonesia. Loh, siapa dulu wali kotanya? Wakil rasa melong guyu. Ngono kuwi kalau dari segi politik semuanya harus sinergi. Terus dapat dukungan kuat dari masyarakat. Lu masyarakat ki yo penting. Makanya kalau pengen kemakmuran, kesejahteraan terjamin, yang sudah duduk di atas jangan pernah melupakan yang di bawah. Karena bisa duduk di atas itu ya sebab dukungan dari yang di bawah-bawah itu. Nah, lihat mereka keplok-keplok itu loh Pak. Loh, lah kayak ini menjadi kota terbaik karena kotanya indah, kotanya rapi, tertib, bersih. Nah, sekarang kotanya bersih.
yang tukang bersih sampah siapa? Wali kota jumputi sampah sendiri? Nggak mungkin. Sing jumputi sampah ki ya Sulastri, Sundari, Suminah, ya Jaswadi, Jumadi, Solikin, Murtaji. Ya ora mungkin wali kota resik-resik sampah dhewe. Terus drainasenya aman, nggak ono got-got yang mampet banjiri perumahan warga dan sebagainya, lancar got-got itu. Sapa sing ngogrok-ogrok? Bagus Panuntun ya ora ngira. Ya Kardiman, Sukadi, Suroso, Narto. Kuwi jasane wong cilik-cilik iki aja disepelekne. Engko lek entuk penghargaan sing bagian nampa pialane karo penghargaane iki. Sing oleh nama baik iki. Sing jibrat sampah kae sing ndoprok nang ngisor kuwi. Mulanya kita itu tidak diperbolehkan untuk apa ya, memandang rendah siapapun. Kalau pengen sejahtera, jangan pernah memandang rendah siapapun. Kuwi ku sing marake dadi congkrah iki ngono kuwi. Lho jarene arep mantu to. Ya, sampean tak omongi, ngerti apa ora mantune? Ngerti apa ora mantune? Ngono kok dipek mantu. Tukang cukur. Deh, sampeyan jangan meremehkan tukang cukur. Niki sing nang dhuwur panggung iki gagah-gagah ketok bagus-bagus sampai ana panuntune. Isok bersih-bersih rapi ganteng-ganteng wijasane sapa rek ora tukang cukur. Lek ora ana tukang cukur, wali kotamu ki rumbuk iki. Lek ora ana tukang cukur. Ayo mbayangke apa ora nek wakil wali kotane kaya gendruwo. Lek iso rapi bagus-bagus ketok ganteng ijazane sapa lek ora tukang cukur. Aja mbok remehke. Loh, tukang sampah diremehke. Tukang sampah yang membuat martabat Kota Madiun ini jadi indah dan rapi. Jangan pernah diremehkan. Oh, kalau ngacung kae. Ada tukang sampah? Ayo ngadeg, langsung tak kai sarung. Berdiri. Yang tukang sampah. Masya Allah. Kasih mic, kasih mic. Sama siapkan sarungnya plus duit dari wali kota. Anak buah kono kok masuk aku sing ngekei duit. Halo. Ini micnya, ini micnya. Halo. Ini micnya, ayo kasihkan bapak kae. Masya Allah. Ya bapak, temeriku bapak. Ajudan wali kota, tolong siapkan dananya. Salam dulu Pak, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama dan alamat? Nama Setio Budiono, alamat Jalan Pucang Sari, nomor 13, Maniserjo. Wis to, kuwi sing dimah-mahi nek dilek dhisik. Dijak ngomong kok mbek kecap-kecap, ini dilek sik. Sampun, Pak. Mungkin ini pertentangan kok kono. Budianto sinten Wong? Setio Budiono, Pak. Setio Budiono, alamatnya mriku wau. Pekerjaan tukang sapu, Pak. Tukang sapu ten pundi wilayahe? Wilayahe Mastrip. Jalan Mastrip, Pak. Jalan Mastrip. Iya. Mulai jadi tukang sapu tahun berapa? 2023. Mulai 2023. Iya. Berarti 2 tahun. Ya, 2 tahunan. Oh, 2 tahun, Masya Allah. Yang ngangkat siapa? Ngelamar, Pak, ngelamar. Ngelamar di DLH, Pak. Ngelamar di DLH. Iya. Terus diterima. Diterima. Nah, Masya Allah.
Ikhlas kerjane. Ikhlas. Ora ikhlas ya ora dibayar kok. Ngono kuwi. Kuwi ya jasane masyaallah. Nyapu, resik-resik. No. Ya wis, gimana kepemimpinannya Pak Wali Kota ini? Alhamdulillah bagus. Gak bagus ya gak jadi kota terbaik omonganmu. Penghargaan baru diterima kok. Remen mboten gadah wali kota niki? Remen sangat. Ora remen tak lereni ya. Dongakne Pak Wali Kota didongakne. Mudah-mudahan Pak Maidi diparingi kesehatan. Amin. Saged njalanke tugas ngantos akhir. Amin, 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 masya Allah. Panjang umur sehat selalu. Amin, amin, amin. Paringi sarung, paringi sarung. Iki nyelak-nyelak wayahe ngaji iki. Nah, niku sarungnya cap napa? Mangga lah. Ayo saiki kata-kata sarung mangga, ayo. Sarung mangga nyaman dipakai, enak ditengoknya. Apanya yang ditengoknya enak? Ajudan paringi hadiah. Masya Allah, wes oleh duit, oleh buah, tepuk tangan. Matur suwun Pak Setio. Matur suwun. Nggih. Dateng Abah Ansa kali Pak Wali Kota, kali Pak Bagus. Bagus ora ngekeki apa-apa mbok matur suwune. Wes nggih pun. Assalamualaikum tenang Mas Bagus, tenang. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wes. Pun saiki ngaji meleh. Engko enek kuis teko Pak Wali Kota. Nanti yang beruntung nanti dapat hadiah. Nek beruntung hadiah ya sarung karo iki engko sing tak kekno. Iki. Lah sing ngarepe Pak Wali wis dikekno saiki nggonku. Iki. Mulane ayo warga Madiun sedaya sing katale syukur dateng Gusti Allah. Wah niki undang-undange Gusti Allah. Madiun tambah sae kula yakin Pak Wali Kota niki menginstruksikan kepada seluruh anak buahnya, masyarakatnya diajak pinter syukur. Kula yakin niku. Mergo iki undang-undange Gusti Allah jelas. La in syakartum la azidannakum. Oh sampean diparingin nikmat karo Gusti Allah apa wae sepira wae kok sampean pinter syukur, janjine Allah ditambahi, tambah nikmat, tambah tentrem, tambah ayem, tambah bahagia, namanya barokah. Tapi awas, wala ing kafartum inna adzabi lasyadid. Sampean diparingin nikmat apa wae sepira wae, lah kok sampean kufur, nikmat sing wis sampeyan tampa kuwi bakal berubah menjadi siksa yang menyakitkan. Asale nikmat janjane niku, tapi mergo sampeyan kufur, nikmat sing wis sampeyan trima kuwi iso berubah menjadi siksa yang menyakitkan. Makin sengsara, makin menderita, namanya musibah. Makanya hati-hati Bapak Ibu, dulur-dulur kula. Kula sampean lek nampa nikmat teko Gusti Allah, itu sebenarnya kita diuji oleh Allah. Diberi nikmat sama Allah itu sesungguhnya diuji, syukur apa kufur. Diberi nikmat kok syukur jadi barokah, diberi nikmat kok kufur jadi musibah. Jenengan pilih musibah nopo pilih barokah? Kuncine kudu syukur. Nah saiki uripen jenengan kata pundi, lek syukur karo lek kufur? Ayo dulur warga Madiun Kota, kata pundi uripen jenengan lek nrimo karo lek ngersula? Kata pundi nek tobat karo nek sambat? Ibu-ibu akeh ndi nek ngamal karo nek ngomel? Akeh ndi nek zikiran karo rasan-rasan? Bapak-bapak banyak mana amal soleh karo amal salah? Ibu sregep ndi ngamal karo ngemol? Akeh ndi nek sembahyang karo nek belayang? Akeh ndi nek poso karo nek dosa? Kalau hidupnya nggak barokah, nggak bahagia, jangan salahkan siapa-siapa, berarti kitanya yang kurang pandai bersyukur.
Ayo coba Bapak Ibu, Allah sudah kasih banyak nikmat kepada kita. Setidaknya kita itu sudah diberi 7 macam nikmat oleh Allah, tapi kita sering nggak sadar. Mergo wis dadi kenikmatan saben dina, saking seringe nganti lali loh. Ya, 7 macam nikmat ini ayo kita sempurnakan jadi 10. Kenapa harus begitu? Saya terinspirasi dari tembang Jawa, lerilir lerilir. Itu ditutup dengan kalimat do sura o sura hore. Akhir tembang itu sura hore. Ini artinya apa? Hidup kita itu harus surak hore, jangan cuma awe-awe. Surak hore itu simbol gembira bahagia. Kalau awe-awe itu simbol nelangsa menderita. Surak hore itu simbolnya wong ayem tentrem bahagia. Surak hore itu bertepuk tangan, bahasa Inggrisnya the keplok. Bertepuk tangan. Lah kalau awe-awe bertepuk sebelah tangan, sakit. Seperti mencintai orang yang sudah cinta sama orang lain. Itu bertepuk sebelah, air susu dibalas dengan air, ditulung malah, dikaiatin rogoh. Kau yang mulai, kau yang berjanji, kau yang ya nasib loro. Tapi kita diajak untuk surak hore, bertepuk tangan. Nah, tepuk tangan itu berarti kan kedua tangan beradu sehingga 10 jari bertemu. Mulane 7 nikmat harus disempurnakan jadi 10. Makanya orang berdoa itu 10 jari semuanya menghadap ke atas, menengadah minta kepada Allah. Ngono sing bener ngene. Ya. Soalnya ada orang berdoa itu mek jari sitok tok. Ya Allah, Gusti Allah kok disuding-suding ini. Adabnya begitu. Nah, 7 macam nikmat itu apa saja? Sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan, kesehatan. Coba, ini 7-7-nya sudah kita dapatkan loh. Sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan, kesehatan. Ini harus kita sempurnakan supaya jadi 10. Iki angel loh, nggih kata-kata ngene iki. Murah yang njaluk ceramah bojomu dhewe. Coba diulang ya. Sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan, dan kesehatan. 7 ini harus disempurnakan supaya jadi 10. Apa yang 3? Syukur nikmat, berjuang jadi orang terhormat, dan sukses dunia akhirat. Nah, coba sekarang 7 macam nikmat yang sudah kita dapat. Pertama, sandang. Zaman niki lho ndi ana warga Kota Madiun sing ora iso nyandang. Soal sandangan turah-turah, betul? Lek wong biyen, kangelan nyandang, estu wong biyen. Sandangane weli-eli, dondoman, tambalan, iso tuku sandangan anyar setahun sepisan. Ngenteni apa? Bodoh, kuwi nek anake wong sugih. Ya anake wong ra duwe ya najan bodoh ra iso tuku sandangan anyar. Wangel nyandang, jenengan kelingan apa mbiyen sekolah seragame wis amoh-amoh. Sekolah SD 6 tahun iki ditukokno sepatu ming sepisan lho. Kayak ngono diomongi iki diwet-wet le kanggo sampai kelas 6. Sikile jendek sepatune dawa. Diganjeli gombal kae. Apik kaya Donald bebek. Jekelingan sampean. Lho ya kandhane mbiyen kuwi saiki endi ana wong kangelan nyandang. Ora ana apa maneh ibu-ibu. Mbok jilbab iki luwih 3 lemari ana model anyar ya tuku. Kelambi wis 7 lemari ana model anyar ya tuku. Ora ming suwulan sepisan, seminggu kadang ping pindho. Lah saiki lek tuku kelambi anyar ora perlu neng pasar, ora perlu neng toko. Duduk manis di rumah. Sandangan teko dhewe tinggal pakai. Nggih napa mboten? Wes, lah kula sampean lali nek kuwi nikmat peparinge Allah. Mergo wis saking gampange lho masalah sandang. Cobi pangan ndi ana wong kaliren saiki? Mboten wonten sakniki.
Nek wong biyen estu nggih kangelan mangan niku tenan. Biyen mangan sego putih lawuh daging kuwi nek ora enek wong slametan ora keturutan. Nggih napa mboten? Mangan lawuh telur goreng dadar kuwi ngenteni ndok kopior. Dadi lek ana pitik anggrem kuwi dinteni netese. Dadi nek eneng sing kopior iki dicekel tuh inceng no srengenge kae. Otok ngosek apik. Digoreng. Gek sak njero omah kan wonge 10. Ndok siji iki dicampuri glepung 2 kilo. Ngono ke leng goreng ning wajan diambak-ambake tipis. Gek dirisi cilik-cilik kae. Biyen akeh wong lara kuwi mergo kurang mangan. Saiki akeh wong lara mergo kakehan. Mbiyen wong lara ki nek priksa nggone dokter kae didhawuhi mangan sing kathah nggih. Wis to pahit-pahit, kecut-kecut nggih dipeksa wong mangan niku tombo, dipangani akeh. Waras wong pancene penyakite mergo kurang mangan. Saiki lek ana wong lara gawa ning dokter kae rak pesene dokter, aja mangan ngene. Aja mangan ngono, gak oleh mangan iki, gak entuk mangan iki. Wong pancen penyakite mergo kakehan. Saiki ora ana wong kekurangan mangan. Ono pengajiane karo omongan mangan kayak godhong coklat kae. Mengket gek manglek ngenang ngene. Diceramai omongan mangan, ayo ngragas. Lho saking turahe panganan. Saniki ngapunten. Izin Pak Wali Kota, masyarakat iki lek nampa raskin kae do arep kae. Diparingi raskin do arep. Ning berase diterima, didol. Enten mboten sing ngoten niku? Enek sing gaweane ngono lho kuwi wong lemu kuwi. Saiki ora enek wong kekurangan pangan, sandang pangan. Wong saiki wis iso nyandang rapet, mangan wareg. Ayo. Ora ana wong kaliren kekurangan pangan, ora ana saiki. Wong saiki wong golek kalau wong sing miskin tenanan wis kangelan. Asli kangelan. Wong saiki kathek ngomong ra iso mangan ra ngandel aku. Pundi enten wong sing sampai kaliren tenan ra iso mangan nggone Madiun iki. Mboten enten. Apa maneh mulai wali kotane wong iki. Sejahtera tenan kok. Ini kita lem-lem ini aja sampai ada masalah. Ini aku resiko ini ki rumangsamu. Ngene iki kok diarani ngelem-ngelem amplope kandel ngono lho. Ndek takoni iki kandel apa ora. Wong sing ora roh ngono jere ngelem-ngelem amplope kandel. Kuwi netizen sing maha benar dengan segala firman-Nya kuwi lho. Ora ngerti duduk persoalane terus ngono modele. Kandel ora urusane ya. Ngopo? Ora usah dikode wali kota wis peka. Ora peka ya ora usah dadi wali kota. Wis rungane wis to sandang pangan papan wis saiki. Wong saiki papane wis genah-genah, hunian ini udah bagus-bagus. Kota Madiun ini nggak ada rumah jelek, nggak ada. Kalaupun ada mesti ono program bedah rumah. Wong saiki golek omah elek. Omahmu ki asline apik to, Bu? Sampeyan kadang-kadang kok rumangsa omah elek. Kuwi tak dudono genahe ngene. Asline omah sampean apik. Cuma ono tangga sampean bangun omah luwih apik timbang omah sampean. Akhirnya omah sampean ketawa elek. Ngono ae. Ngono. Pengen ketok apik ya genjongen omahmu jejerke omah sing luwih elek. Engko ra ketok apik omahmu. Wong apik eleke omahe padha karo wajahe wong. Mula ibu-ibu sampean ya iso ketok ayu, iso ketok elek tergantung jejerane. Nek sampean jejer wong ayu-ayu ya ketok elek, Bu. Lah nek sampean jejer wong elek-elek ya ketok. Mulane sampean lek pengen ketok ayu, Bu, golek rombongan elek. Weneng telu sope. Nek omahe wong biyen elek-elek tenan yo, omahe wong biyen ku bolong-bolong tenan kuwi. Isih teko gedhek kae lho, Bu. Kae nek wayah udan kae kaya ngene iki, wayah musim udan trocoh, ra trimo trocoh, jemek kabeh, bocor. Kene wayah ketiga kae berdebu sampai tinggo omah undur-undur. Sampeyan eling undur-undur? Eling iki biyen cilikane ya gaweane golek undur-undur kok. Saiki iso dadi wali kota. Sami kula nggih.
mulai sekolah golek undur-undur. Ada undur-undur kan omahe apik to. Kaya sumur kae. Nek golek carane disebuli. Lah nyebul mosok kok crit ngono. Golek wis ketok kae. Jukuk dicencang nganggo suwiran gedebok nggo mancing kancane. Saiki sampean golek undur-undur kangelan sampean. Oh mawi cor-coran, keramikan, marmeran. Nggih napa mboten? Nek biyen yo bengi ngene iki angin mlebu. Oh wuku adem, ora enek kipas angin apa maneh AC. Biyen ku AB angin brobos. Wuku kene wayah adem kae ya Allah. Turu nembayang teko galar kuwi lho. Geger kecepet, kecantol paku. Nggih, kemulan sarung cilik ngono. Tarik mendhuwur sirah ketutupan sikil kademen. Seret mengisor sikil ketutupan sirah kademen. Akhirnya turune melungker kaya terenggiling. Yen nggone kloso utawa nggone godhong pandan kuwi lho akeh tinggine. Dhuwur akeh nyamuke, ngisor akeh tinggine. Dadi wong turu kaya senam. Lah dhuwur teblek-teblek ngisor kukur-kukur. Tapi sehat. Saiki Masya Allah omah wis sampai apik turu no spring bed mentul mendut tangi turu isuk ngelumpukno iler telung ember sandang pangan papan wong saiki wis do iso nyandang rapet mangan wareg turu anget lho iki angel lho nggih gathuk-gathuk ning ngene iki sandang pangan papan terus kendaraan. Saiki wis kendaraan bermotor kabeh, jarang tiyang ten pundi-pundi kok tindak melampah sikil niku saniki jarang. Wong saiki wis mlakune do cepet. Lho, nyandang rapet, mangan wareg, turu anget, mlakune cepet. Angel nggih kata-kata ngene iki. Larang murah ya karek kualitas. Wong biyen niku ten pundi-pundi mlaku Bu. Haji niku biyen 6 wulan. Sebelum ada pesawat. Mulai wonten pesawat terbang niku tahun 77 wong haji niku. Sakderenge niku kapal laut 6 sampai 7 bulan pulang pergi. Wong haji biyen 6 sampai 7 bulan mulai berangkat sampai kondur. Sakniki Indonesia tekan Saudi kono 8 jam. Wah, pesawat. Masalahnya nih sing merem karo duweh. Kaget ya bene kok. Ngapunten. Biyen sak Madiun nih sing duwe mobil iso dihitung. Nek gak cukong tuan tanah ra duwe mobil. Sak Madiun iso dihitung pira mobil. Saiki sampean mikir, sampean ngitung mobil sak desa nih wis bingung sampean wisan saking akeh. Nggih napa mboten? Apa meneh sepeda motor, angger irung iki lho duwe. Wong sak njero omah wong 5 sepeda motor ya 5 saiki, kadang 6. Lek mbiyen wong sak desa iki sepeda motor paling wong loro, Mbah Lurah karo wong sing paling sugih tok kuwi. Meneh ning sepeda motor mlebu desa niku dioyak, diuber terus diambuti pete kae. Saiki wis kendaraan wis Masya Allah. Lah kok umpama mbiyen kula diundang ten Madiun nek cara mbiyen, ya 3 dina perjalanan. Saiki wong kula mriki Madiun mriki ngantos ndugi Bojonegoro, sak nyuk wis tekan. Ya ora kok setengah jam. Tapi kan cepet. Sandang, pangan, papan, kendaraan, terus anggaran. Wis saiki le sapa sing ra ndek dhuwit terang ngandel aku lek ana wong ngomong ra ndek dhuwit ora perkara ra duwe kurang kuwi asline ra enek saiki wong ra ndek dhuwit wong dompete isine ATM kabeh dompete do kebek lho nyandang rapet mangan wareg turu anget mlakune cepet dompete kebek angel nggih kata-kata ngene iki lha saiki sapa sing ngrandhe dhuwit ra ngandel aku nek kurang iya tapi nek ra duwe dhuwit tenanan ra enek saiki ra ndek dhuwit
Dompete do kebek-kebek wong saiki. Ra ndek dhuwit kok bendina blanja ae. Kurangi lho ya. Syukurmu sing kurangi syukurmu asline. Nek kebutuhan dicukupi karo Gusti Allah sesuai karo kebutuhanmu. Lah nek Pak Wali Kota kebutuhannya kan kathah kanggo masyarakat sak Medion. Ngono lho. Lah nek kebutuhanmu kanggo sak keluarga ya wis kuwi wae. Ngono, kowe ora usah pengen duwe helikopter. Lho ki ora kebutuhanmu kok. Wong aku urung dikeki. Lho, soalnya urung kebutuhan. Kowe nek butuh apa-apa ya kontak Wali Kota ngono ae. Hoi. Hoi. Wis to saiki Masya Allah anggarane wis do cukup-cukup kabeh alhamdulillah. Sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan, uripe selamat, nyandang rapet, mangan wareg, turu anget, mlakune cepet, dompete kebek, uripe selamat. Alhamdulillah. Aja rame-rame. Yang mriki pekerjaane lak do selamat-selamat nggih. Pon disyukuri niku. Harus kita mencari wong kabeh wong niku pengen selamat. Mulane saben ketemu kae dikongkon saling mendoakan agar selamat dengan cara mengucap dan menjawab salam. Begitu ketemu assalamualaikum. Nah, itu artinya kan saya mendoakan jenengan semua agar selamat, jenengan juga mendoakan saya agar selamat. Dan alhamdulillah ucapan selamat itu menjadi budaya di masyarakat kita. Ucapan adalah doa. Dan alhamdulillah masyarakat Indonesia ini keren. Ketemu pagi hari ya selamat pagi. Ayo tuh sayang jawab. Ketemunya waktu sore ya selamat. Ketemunya malam hari ya selamat. Top loh wong Indonesia ini. Ucapan selamat ini jadi budaya. Coba kayak ono sing ulang tahun ya dikai ucapan selamat ulang. Ono sing lunga kae selamat jalan. Petukan ya selamat jumpa. Pisahan naik selamat selamat berpisah, selamat tinggal. Ngono lho. Keren ini wong Indonesia ini. Wayah bodo kae selamat hari raya. Pergantian tahun kae selamat tahun baru. Ngenggoni omah kae selamat menempati rumah. Ana sing nikahan selamat menempuh hidup. Ana sing sunatan selamat menikmati bentuk baru. Loh. Dek, kae lho Bu. Nenggone kendaraan ki akeh to sing ditulisi utamakan selamat. Ngono, mulane mbah-mbah kula sampean ki duwe tradisi selametan. Pancen kabeh pengen kurang banter. Kabeh uripe pengen nganti wong Jawa kae duwe anak lanang dijenake. Nek Arab ya Abdus Salam, Nur Salim, Salamun. Nek wedok ya Salma, Salamah, Silmi. Kene salamun no kene. Nah, nggih to. Iku karepe apa tiyang sepuhe kan supados diparingi slamet. Nur Salim. Selamat. Sing penting ora aneh-aneh. Halo? Halo? Semua pengen nggih napa mboten? Di rumah pengen, di perjalanan ya kepingin, di tempat kerja ya pengen, lagi tidur pengen. Oh, tidur karo nggak selamat ya nggak bangun seterusnya. Lagi makan ya pengen. Coba mangan nggak selamat iso kulu sak sendok-sendoke. Bahkan maaf lagi di toilet BAB buang air besar, bahasa Inggrisnya the singing. Kuwi ya pengen selamat jajal sampean kayak pas petentengan ngeden-ngeden kayak nang ora selamat berodol sak usus-ususe. Wong kabeh niku pengen selamat, maka kita harus mengupayakan agar hidup kita selamat. Allahumma sholli ala Muhammad. Hati-hati, saya mengingatkan banyak anak-anak kita yang bergaulnya tidak selamat. Hati-hati Bu, anak-anak yang laki-laki banyak yang ikut geng karena pergaulan yang tidak selamat. Bahkan ada yang keranjingan judi online. Itu pergaulan yang tidak selamat. Ada yang kena narkoba gara-gara pergaulan yang tidak selamat.
ada yang sukanya tawuran gara-gara pergaulan yang tidak selamat, nggak mau sekolah, nggak mau ngaji. Hati-hati, anak perempuan juga ada yang tidak selamat sampai kena imbas pemilu, perkawinan hamil dahulu, tengkek biri meteng dikek rabi keri. Wong biyen ngarani LKMD lamaran keri meteng, lek Bojonegoro ngarani married by accident. Ya tidak selamat, maaf, hati-hati. Banyak tokoh yang tidak selamat, ada pejabat yang tidak selamat, ada apa enggak? Gubernur yang tidak selamat, ada apa enggak? Ada. Bupati yang tidak selamat, ada apa enggak? Ada. Malah jenderal yang tidak selamat, ada apa enggak? Kiai yang tidak. Ya kita ya juga harus hati-hati. Ya dikira kalau ustadz kiai mesti api tok, mesti selamat. Siapa ngomong pret ya sama saja. Ngono lho, dikira kalau ustadz kiai tukang ceramah mesti api ngono. Matur suwun. Ya namanya manusia kok ya ono apike ya ono apike ono, termasuk sing ceramah iki ya ono apike ya ono. Malah umpama diitung tenanan, jujur-jujuran sing ceramah ki apike karo eleke luwih akeh. Matur suwun. Monggo Pak Wali Kota ceramah dhewe ae. Kula elek kok gen ceramah. Pun tak mulai ae aku. Lah iya, makanya kita harus supaya kita selamat. Tidak mudah loh untuk mendapatkan hidup selamat. Perbuatan kita harus perbuatan yang menyelamatkan. Tingkah laku kita harus tingkah laku yang menyelamatkan. Hati-hati, gara-gara sak seret keliru tanda tangan bisa tidak selamat kok. Wakil wali kota aja mantuk-mantuk tok. Salah bikin kebijakan ini bisa tidak selamat kok. Mulane dongake iki Pak Wali Kota iki. Halo? Loh. Ucapan kita harus ucapan yang menyelamatkan. Banyak loh gara-gara salah ucap akhirnya tidak selamat. Apa maneh sing tukang ngomong kaya sing nyekelim iki. Ngajur rumangsamu penak. Lho ngono kuwi lambene. Enak bayaran kok. Kene nek penak munggah kene genteni. Genah meneh. Loh, nggih. Makanya ucapan kita harus ucapan yang menyelamatkan. Hati-hati dengan ucapan kita. Salamatul insan fi hifdzil lisan. Selamat tidaknya manusia tergantung bagaimana dia menjaga lesannya. Loh, ini loh udah hampir jam 12. Loh nek kepengin suwe omahe jenengan pundi, engko tak mampir kono tak ceritani dhewe tekan subuh piye. Kok ora ngerti saiki iki hitungane per menit. Wadake mbiyen. Ngapunten loh, ini yang keluar dari lesan kita ini sangat menentukan nasib kita. Makanya podo-podo nyuwara, ayo nyuwara sing apik. Kita itu akan diperlakukan sesuai dengan ucapan kita. Kalau ucapan kita baik ya kita diperlakukan baik. Kalau ucapan kita jelek ya kita diperlakukan jelek. Coba zaman ketemu wong ngucap apik, ketemu wong ngucap apik, ketemu wong ngucap apik, pasti zaman diperlakukan baik. Janji ketemu wong, assalamualaikum, ketemu meneh, assalamualaikum, ketemu meneh, assalamualaikum, ketemu meneh, assalamualaikum, pasti sampean diperlakukan waalaikumsalam, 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 waalaikumsalam. Ayo kayak ketemu wong nang ngucap elek, simpangane mbok wong sret picek. Kowe ora nganti 5 menit ndelosor kowe. Lah ucapanmu elek kok, ya kamu dapat perlakuan elek. Podo-podo ngucap ayo ngucap sing apik. Wong ucapan ki nular.
Le, kula ngomong apik sepisan tok dirungokke wong 10.000. Lah kula padha karo nyebarke keapian ping 10.000. Padahal kula mung ngomong sepisan tok. Understand? Nah ngono wis ra cetha yo ben pokoke yes ngono kuwi. Yes. Duh, kula ngomong apik sepisan tok niku lho. Sekali saja saya ngomong baik. Lah sing ngrungokke wong 10.000. Nah padha karo aku nyebarke apik ping 10.000. Lho niki lelesan iki nek bener. Ngomong apik sepisan tok. Ayo sing sregep selawat. Ngono tok misale kula. Lah iku padha karo aku nyebarke ayo sing sregep selawat, ayo sing sregep selawat, ayo sing sregep selawat ping 10.000. Mau sing ngrungokke wong 10.000. Ning sebalike kula ngomong elek sepisan tok dirungokke wong 10.000. Nah kula padha karo nyebarke elek ping 10.000. Ayo gak nyonyor. Misuh sepisan dirungokke kuping 10.000 ya padha karo misuh ping 10.000 to. Kayak dawir lambe. Ya padha-padha gak ayo ngomong sing apik. Padha karo nyebarke apik. Soale padha energine, padha tenagane, padha swarane, hasilnya beda-beda. Nuwun sewu, kenal pote sepeda motor kuwi suarane tit. Dipenek nganggo jempol ya tit, dipenek nganggo telapak tangan ya tit, tungkak nganggo sikil ya tit. Padha-padha tit. Artinya bisa berbeda-beda tergantung tujuannya yang mengunekkan. Sing ngunekke kuwi lho. Lho, sepeda motor suarane tit iku maknane iso monggo ngono. Simpangan karo wong kae ape no pasar apa no ndi. Tit monggo Mbah. Ngono maknane. Ana tit maknane teko. Tit arep nyandi. Lho, ana tit maknane njaluk mbukake lawang. Gek mulai tekan omah wis kewengen, lawange wis dikunci, lampune wis mati kabeh, sing ning jero wis turu. Akhirnya diunekke klaksone. Tit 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 tit. Bukaan lawange, aku wis teko iki lho, aku wis mulih. Malah ana tit maknane ngunek-ngunekke, misuh. Kena perapatan lampu merah kae, pas lampu merah kendaraan kan do mandeg, jentrek-jentrek jejer-jejer kae. Bareng lampune wis ijo, biar kendaraan ngarepe ge ora mlaku-mlaku. Akhirnya sing burine tit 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 tit. Wis ijo ki lho lampune, ora melek apa piye matamu? Mlaku wae. Lho padha-padha tit maknane beda-beda. Mulane padha-padha nyuwara. Lah ya nyuwara sing apik to. Hoi. Hoi. Paham mboten? Iki lesan iki iso mancing ati. Mulane sampean dijak zikir, dijak sholawat supaya urip atimu, urip sekabehane. Bu. Ya Allah, paham pora iki? Kayak ana radio kae dipetek tombol powere cetek kok muni metu suarane. Iki berarti radio mati apa urip? Nah, petek tombol suarane cetek lah kok kemersek wae ora metu suarane ramuni berarti radio urip apa mati. Nah iki ana ati dipetek tombole nganggo iman cetek kok muni Allah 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 ati urip kuwi. Nah dipetek tombole nganggo iman cetek kok kemersek wae ora ati mati kuwi. Iki ana wong Madiun dipetek tombole nganggo pengajian. Budal wis ora peduli udan iki lho budal. Iki urip kabeh iki sing tekono kene. Ora peduli udane mangkat, engko lek wali kotane rawuh lak ya terang. Ngono. Begitu wali kota rawuh terang tenan, kurang sakti piye? Ora rugi nek udeng-udengan. Lah ngene macake ngene nang udan deres isini-isini wong kok. Wong iki di samping wali kota sekaligus pawang. Ngono lho. Apa anak buang lirik-lirik. Masya Allah remen kula kekompakane Madionis luar biasa. Tepuk tangan untuk Madiun, keren. Loh. Ana wong Madiun iki dipetek nganggo pengajian. Lah kok do budal, urip iki berarti. Nah, kae sing do melungker turu kae kok.
Mati kae. Mati. Nggih. Ngene iki enek sing takon ngene. Lah kok ora ketara ndi ati sing urip, ndi ati sing mati. Wonge ya padha wae. Lho jenenge setrum kok. Setrum iki ora ketara, tapi ana. Uripe ati, matine ati kuwi setrum. Lah setrum iki ora ketara, tapi iso geblakne wong. Sampeyan nek ora percaya, ana kabel listrik tegangan tinggi. Sak jempol sikil keling-keling njajal muten. Ayo apa dilaten ngono mbledos kae. Nah kuwi ora ketara to setrume. Ayo mut kuwi nek ora ngandel. Ya ngono kuwi setrume ati sing urip karo ati sing mati. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana kabel listrik nglewer, sambungke nang gone lampu, klek lah kok biar murup. Berarti enek setrume iki urip. Saiki enek kabel nglewer sambungke nang gone lampu klek lah kok mendrip-mendrip wae ora. Berarti ra enek setrume, mati. Ya ana lambe dituki setrum afdhalu dzikri fa'lam annahu kok muni la ilaha illallah la ilaha illallah lambe urip kuwi. Enek lambe tuki setrum afdhalu dzikri fa'lam annahu kok ngowoh ae. Kuwi berarti lambe. Paham? Eneng lambe tuki setrum astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Muni astaghfirullahaladzim astaghfirullahaladzim. Lambe sehat, lambe urip. Ana lambe tuki setrum astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Doweh. Lambe mati kuwi. Ana lambe tuki setrum sallu ala nabi Muhammad. Nah kuwi lambe urip. Nah sing ra melok muni maca selawat malah ngrasani. Malah ngrasani. Enek sing liyane selawat malah kono ngrasani wali kotane. Nek jubahan udeng-udengan jan kaya kiai tenan. Masya Allah guys, Masya Allah top. Yang ngerasani kula barang kroso aku ya, lambe mati ngono kuwi. Wes ngene. Enek wong mosok mati iso kelon. Mati apa urip? Apane sing urip? Ya ketoke urip tapi asline ya wong iku sing diarani batang mlaku-mlaku. Nggih kok. Nek saiki dituki program apik karo wali kota, nyaut ya urip kuwi. Mulane ngene iki tugase Pak Wali Kota ora kok mek mbangun dhahire tok, bukan hanya membangun infrastruktur secara lahiriah mawon boten, tapi juga membangun rohani, spiritualnya masyarakat Kota Madiun. Mulane didongake. Masya Allah. Piye karepe undangane lo tanggal 19 iki kliwate jam 12 bengi iki berarti wis mlebu tanggal 20. Wis rong dina iki ceramahno kene. Piye maksude? Sapa ngomong tekone telat mong? Kok iso? Lah aku telat wis pelayon. Ayo takoke sing patwali lho. Patwal sing jemput kula mriko niku lho. Kula niku duki mriko Jambon mudhuk panggung langsung munggah mobil mencolot langsung wis ora usah nganggo leren mangan. Melayu rene demi cintaku padamu. Kula wedi nek telate kesuwen ngono lho. Tekan kene tak pikir mangan sik mau. Lah digandeng karo wali kota dilebokno ki. Yes, mangan sik aku ngene. Lagek lungguh bokong urung anget iki lho. Langsung mawon ke lokasi. Langsung munggah panggung ngopo dilebokne rono barang aku ngono. Aku mau ki dilebokne rono sik buru mangsaku ya mangan dhisik. Lah kok ora? Padahal sing liyane ngenteni aku wis bar mangan kabeh wisan kuwi. Jan anak buah jenengan ki nakalan. Wong sing undangan inti urung mangan dhek wis tak 3 piring. Wakil wali kota bareng wis simbo ping pindho wisan.
Ya Allah, lho Bu, sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan, terus nomor 7 kesehatan. Wah, ini betul-betul diperhatikan sama Pak Wali Kota. Masalah kesehatannya warga masyarakat Kota Madiun ini Masya Allah. Wis BPJS kabeh toh? Mulane saiki wong lara ki ra wedi. Ana BPJS kok. Biyen wong lara ki wedi. Diperiksa dokter katik didhawuhi kae iki kudu opname. Biyen ra enek ngarani opname, ngamar. Ki kudu ngamar ki. Penyakitnya tambah parah. Wedi. Wong lara diperiksa kok dikandani harus ngamar, harus apa jenenge opname. Biyen diomongi ngono ya penyakitnya tambah nemen. Soalnya susah mikir. Sapi ndi sing didol nggo bondo, gelang ndi sing dipelorot nggo bondo, tanah ndi sing didol nggo bondo. Biyen ngono. Nah saiki wong lara periksa dokter dikon opname malah seneng soalnya ono BPJS kan biaya rumah sakitnya gratis. Gek keluargane kanca-kancane tangga-tanggane do niliki kabeh nyangoni kabeh. Wong lara saiki ku bati mulane biaya rumah sakitnya gratis. Mulane BPJS ini singkatannya bikin pasien jadi sugih. Coba nek tepak dirawat inap kae nganggo BPJS biaya rumah sakit gratis kabeh. Coba ayo kanca-kancane kerja, kancane sing lanang, kancane sing wedok do niliki kabeh. Wis gawean wong 50 ae. Wong siji nyangoni 100.000-an. Ayo gak ya wis 5 juta. Duit 5 juta kecekel tangan utuh. Wong biaya rumah sakitnya gratis. Kuwi lagi koncone kerja. Ayo lagi koncone kerja durung tangga-tanggane. Ayo tangga-tanggane ana wong 100 do niliki kabeh. Ayo 100.000-an piro? 10 juta kecekel tangan utuh. Wong biaya rumah sakitnya gratis wis 15 juta. Durung keluargane famili-familine ana wong 100, ayo nilai kabeh 100.000-an, 10 juta meneh 20 juta kecekel tangan utuh. Wong biaya rumah sakitnya gratis, metu ke rumah sakit mampir dealer sepeda motor anyar. Wong saiki nek lara tambah seneng kok. Halo lah wes saiki Bu terakhir wis to kapan-kapan sik diundang meneh aja kuwatir wis kontrak iki 7 iki kudu disempurnakno dadi 10 supaya disyukuri kanthi sae. Lah syukur niku napa? Tasarrufun ni'mah fi mardhatillah, mendaya gunakan nikmat pemberian Allah itu kepada hal-hal yang diridhoi Allah. Nikmat peparinge Allah niku kangge kesaenan, niku namine syukur. Bu, sing pinter le syukur nggih. Sing nomor 9 berjuang jadi orang terhormat. Ini sering saya sampaikan, setiap kita pengen terhormat, bukan hanya terhormat di dunia, tapi terhormat dunia akhirat. Betul? Lah kalau terhormat di dunia ya rugi. Terhormat di dunia lho sapira suwene, ora suwe. Terhormat perkara dadi wali kota. Ya selama masih menjabat wali kota terhormat. Angger wong petuk ndiluk, nggih Bapak, siap Bapak, nggih Bapak, siap Bapak. Begitu pensiun, ya entek. Sapa ngomong kiai ya padha wae. Ya ora padha kok kiai kuwi sak teruse kok. Ayo saiki padha-padha tua, saiki padha-padha sepuh. Pak Wali Kota sepuh, mugi-mugi panjang umur. Sampai umur 140 tahun. Lagi umpama kok gek beliau pun sepuh, laten pundi-pundi kan ngagem kursi roda. Dorong. Nah, terus Mbah Yai sepuh ya 140 tahun, terpundi-pundi dorong kursi roda. Ayo, sampean padha-padha dorong ngono. Milih dorong wali kota atau milih dorong kiai? Kiai barokai. Mulane dekne macake kaya kiai ngene iki saiki. Lho iki wali kota yang nilaine rungokne sik to. Ngono maksude. Woi. Terhormat mergo sugih. Ya nek donyamu isek, donyamu entek, ya entek kehormatanmu.
Ora suwe nang donya terhormat mergo pangkat jabatan kedudukan. Alah pira wene pensiun entek. Mulane lek saiki ndek pangkat rasa melete. Gusti Allah ngenteki pangkatmu gampang. Diutik sidik kena kasus entek pangkatmu. Nggih napa mboten? Ngono ndek pangkat sidik mlakune ndegek-ndegek. Kesenggol wong nesu-nesu. Jangan macam-macam sama saya ya. Saudara nggak tahu siapa saya? Loh lali awake dhewe. Padahal pangkatnya apa? Wakil RT. Wakil RT Kementus. Rasuwe. Jadi kepala Bakes Bangpol rasuwe. Engko yo paling yo digeser nondi ngono. Ora ketepaan yo geserane ra incer. Lho. Nang karek pinter lobby apa ora kok. Lho terhormat ning donya iki lho apa? Sandiwara asline. Wong donya ki mataul ghurur kok. Mulane jangan hanya terhormat di dunia, kehormatan di dunia jadikan itu sebagai batu loncatan untuk meraih kehormatan di akhirat. Oh no. Lha iki dadi pemimpin wali kota iki nek adil bener, ya terhormat nang donya, terhormat nang akhirat. Wong sedina padha karo ibadah swidak taun. Yaumun wahidun min imamin adilin ta'dilu ibadata sittina sanah. Sehari pemimpin yang adil itu ngimbangi, bandingi ibadah sunnah swidak tahun. Awane poso, bengine tahajud swidak tahun. Niki wali kota sedina tok. Rong dina kaya 120 tahun. Lah nek sak periode 5 tahun, apa maneh iki 2 periode 10 tahun. Apik. Masya Allah. Lah iki ganjarane kiai-kiai rene apa-apane dibanding ganjarane wali kota iki. Rasa keplok kuwi nek adil. Ha nek zalim ora beres sedina padha karo maksiat swidak taun. Lah nek 2 periode 10 tahun kok elek terus. Sak pira dosane? Nek ra adil. Lho, piye-piye? Yo ngono kuwi. Wes. Yo saiki supaya kita terhormat dunia akhirat. Lah Pak Wali Kota ini pengen membawa warga masyarakat Madiun Kota ini betul-betul terhormat dunia akhirat. Makanya penghargaan ini bukan hanya penghargaan untuk beliau pribadi, tapi penghargaan untuk seluruh warga masyarakat Kota Madiun. Oh no. Wes kok iki kurange disambung tahun ngarep nek diundang meneh. Ora diundang meneh yang golek daerah liya kok bingung. Seneng kula kene iki. Yes, malane sing terakhir kudu sukses dunia akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Lah iki sing iki engko tak terangno tahun ngarep. Wis tahun ngarep ben bersambung ngono lho. Pun insyaallah tahun ngarep panggih melih kalih beliau Pak Wali Kota, Pak Wakil Wali Kota. Ayo saya